Nang merdeka nang. Pul. Nang, oh, ya beli. Aduh, nang. Astagfirullahaladzim. Ya, digotong. saking senengnya nih. Aduh. Pul selamat. Pul selamat, oi. Pul selamat, oi. Yang cilik-cilik gak Kok dikit nang, kok dikit colek lorot. Nang Ipul. Menia. Merdeka si merdeka nang Ipul. Iku tembakan sing bener. Kau ngenani bala dewek sirah. Nang. Kakang nang. Nyebut nang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Menenang bedile buat nembaki wong. Cukutan bedile. Aduh. Selamat sih aku pul. Bukan Bedil kakang senangku mati nang. Ya. Bukan kakang senangku kebom nang. Urip senangku. Urip Kang. Nusuk pening di senangku. Di kesorlongan. Lah ngelongan. Ngadeg senangnya ngadeg. Wis Kang. Aduh, kece bae Kakang mah. Terus mentok semono. Aduh. Salim karo kakang Bantarjati salim. Aduh, Kakang Pandar kedade. Aduh. Alhamdulillah. Nang, dadine kaya kenenku pribe nang. Bisa nerentet. Iya, kok dikit kula aku pengen takon karo nanangku. Iya. Rambutnya dawa, mau prasa kula mah gede durat ini sampean. Iya. Barang bisa nemer kentet kayak kenenku kenang apa nang? Kena ngebom. Astagfirullahaladzim. Ora apa-apa senangnya. Ora. Mung awak bae sing berkentetku. Iya awak peke. Iya Aduh. ningan. Aduh, alhamdulillah pikir sasaking Gusti Allah. Lariku napa? Nyolong sing gudang ya. Oleh kemarin gudang. Aduh. Pantas bae nang Kang. Kanggo mangan. Iya bener ninganan nang. Jalanan sih. Sebab sing dibakar kula karo sampean kakana Kang. Ora gudang senjata bae kan Kang. Oke, komplit. Ana panganan, Ana jagung, ana perbekalan, ana gandum, sayur mayur lan sejen-sejen ya Kang. bahan pangan. Bulane wuru dewek. Gudang dibakar beli mledug kan Kang. Pating pretek, mambune wangi yakun mambu brontong jagung. Oh, yakin kini. Iya ya Kang. Kalesan bocah beli mikiri urip, beli mikiri selamat panganan, sing dipikiri ku ya Nang. Ndak kate mangan mah pada karo kula-kulaan. Ya, Ari kula-kulaan mah gede ari kin mangger be samene sing mulur ku apa bocahku. Kula sing mulur bege sewidak 5 kin mah 85 kini Kang bobot iki. Kece bae kita kok. Wis kan. Iya ya nang. Ece bae lah maningan. Iya. Alhamdulillah ya nang. Iya ya nang. Oleh pikir saking Gusti Allah, sira masih urip, selamat. Semoga berkah rahayu lan jaya mulia ya nang. Amin Kang. Amin. Alhamdulillah beli mati. Najan kaya rambo 2 gah. Alhamdulillah masih dipae urip ningananku. Kayak Hati pula. rambutnya aku. Iya. Aduh Kang. Ya. Ya menurutku lama ya aja kesuwen ning alas jati Kang. Sebab apa? Lamun kesuwen ning alas jati ya otomatis wong-wong company, wong-wong Belanda yang ngelingkung Kang, ya nyerang maning. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Masih anak bae Kang. Kari. Bedile sira. Bom. Berdiri aku dirawati. Menega Kang. Kaget-kaget bae yakin nang bocakin siji ki. Aja ngancil-ngancil bae Nang. Gawa pistol masih gede pistolnya karo wonge. Dardor hari bokat gula nembaki Belanda. Beli huru kesentil kaboten pistol. Bocahku, aduh. Rawati. Aja kanggo dolanan. Awas. Awas.
Cuan nyelapaken aku sing bener siraku. Konon. Ayo priwen rakyat sedulur batur. Dadi kanggo kelanjutane menurut kula ya aja menang ning Alas Jati Kang. Iya sih. Lamun dipikir-pikir ta tentune lamun kula karo sampeyan kabeh sementara kian tentune lolos saking pengepungan. Iya Kang. Suatu ketika tentune bakal dikepung maning, dideleng maning, dikepung maning. Nyawa Kang minangka dadi taruhane kula karo sampeyan kabeh. Nah, priwen caralan rekapayandayan yang sampeyan tentunya kira-kira lolos saking kepungan wong-wong kulit putih. Weruh dewek sampeyan kekejamane wong Belanda sing diomongaken ning sampeyan mau bakal wis lagi pengen orang delengunku rabine sapa, orang delengunku anake sapa. Masya Allah wong wadon kanggo persembahan harta benda diawur-awur nyawa Kang minangka dadi taruhan. Nah justru ning kene tanamkan ning ati nurani ning sampean bahwa satuhune wong-wong penjajah ning bumi kula Nusantara kudu dihapusaken. Sebab apa? Or sesuai kelawan pri kemanusiaan lan pri keadilan. Sungguh biadab wong-wong Belanda. Kang Bantar Jati. Lamun sampean berpendapat kepengen lolos saking cengkraman wong-wong Belanda, sampean masih kelingan beli ning Alas Purwa. Iya Kang. Kelingan kan? Kelingan Kang. Kanggo sementara waktu, tantuna kula kudu tekan ning Alas Purwa. Nemoni. Nah, nemoni Kakang bagus rangin sampean. Nggih. Bagus rangin. Mung mawon Kang. Ya maaf sedulur. Sing arane umur beli weruh, sing arane waras beli weruh, mung bahaya Kang. Semau kula berjuang bakar gedunge wong Belanda, bakar gudang wong Belanda, hasil jeripayah, keringet, nyawa taruhannya Kang. Kang tulung. Dadakaken prastasti kanggo kenang-kenangan ning anak putu kula Kang. Iya Rai, sejroning ati kula dhewek Kang grimet. Sebab artinya apa sing diomongaken kita kudu gawe salah sawijining prasasti dalam arti kanggo gawe kenang-kenangan senalika nembeke bau jembatan apa kana? Berem. Jadi suatu kenangan pahit kanggo kula lan sampean kabeh. Iya Kang. Ingkang dadi kelanjutane kula. Sebab kejadian lan perkara kini ki tentune bakal dadi omong lan gogontuone ning anak putu benjang. Nah justru kaya deneng kula karo sampean yo bareng-bareng dadi saksi. Tentunya benjang lamun ramehining zaman dadi salah sawijining padukuhan maka kula kepengen gawe salah sawijining prasasti aranana lamun dadi desa Loh Cikobong. Menenang sedulur Nggih Kang. krungu ning omongane Kakang Bantar Jati. Nggih. Kang dalem pada kula payah Kang dibledik-bledik ning bedil Kang sampean ngomongnya sing bener mau gudang ning Alas Jati. Iya. Wae ceblok diarani desa Loh Cikobong sing manjing akal Kang Leila kon tua jalukane mama kubu kini Kang. Iya bener. Cerita jalukan cerita tua ini. Iya. Patungnya dhuwur Kang. Prasasti Prasasti pahlawan tanpa jasa dalam artian berjuang demi rakyat mong art dangdutan bujakun hari apa-apa artinya pamer-pamer berjuang tanpa pamrih mong konon ikilah sing digarani pahlawan sejati pahlawan sing mulia nang apa kula ngarani Loh Cikobong iya priben sing aran loji Kang iku gedung penyimpanan gudang ya Kang. gudang penyimpanan. Oh jare wong kene gudang jare wong Belandane loji. Loji kunku bahasa Belanda. Iya Kang. Karena peninggalannya wong Belanda. Iya. Nah ngapa mesti diarani loji? Loji ku tempat penyimpanan barang-barang. Ih sing dicolong ning bucakin ki. Oleh sing kana kuno. Iya pangan. Nah, Cikobong. Tentune sampean ngerasa dibakar ning sampean karo kula. Iya. Diobong tentune. Oh. Ari diobong ku apa sih maknane? Apa kuno? Ya dibakar. Iya. Sing nembe dilakukan ning kula karo sampean. Nah, Mulane diarani Loh Cikobong. iya Kang paham. Nggih. Semau arane Alas Jati
Mengko besok lamun dari pedukuhan lamun dari desa gantiaran arane desa Loji Obong. Loji iku gudang, obong iku dibakar. Iya Kang. Diobong Selanjutnya mengalas purwa Kang. ning alas purwa, mudah-mudahan kita nemu tempat sing nyaman. Tapi mangkenen Kang dalem. Mangkat mengalas purwa aja mamba dalan gede Kang. Mambane dalan tikus Kang. Tetep Tetep gerilya, waspada. waspada. Mamba sepinggiran kali Kang. Soalnya lamun mamba dalan gede khawatir anak company Kang. Iya bener. Setuju sampean? Setuju mancing akal kula. Setuju rakyat ya. Setuju. Mamba dalan kali, dalan tikus. Pengen nyelametaken utamane perjuangannya kula karo sampean benjang dikelak di kemudian hari dikenang dengan anak cucu sampean. Oh dingin Kang. Hari ning alas purwa wake bature beli kula konek. Hai. Sedulur, Nggih. ning alas purwa iku ning padepokane Kakang Bagus Rangin. Ya tentunya masih akeh ning anak pasukan sedulur. sukarelawan. Sukarelawan pada karo sampean berjuang. Ayo, Ya cukup Kang. Merdeka! Merdeka! Ayo. Karo gambar watu lapisan kaya kaca ning layar mungkir ning batin si tetap aku bapane Amel ora lali mama kunci jati ragai keding ayah dino punai dino sarang lokwati mas Willy sing anani Palembang papai Nadia dewe minangkane bos gandrung kapelayu minangkane kang hormati papai Nadia minangkane sing Gendi beling wadah toya Mamai Ayu bos Bogor Arab sap maning sing nemen Mamai jinggai kedik sing duwe kanting panorama Mamaku Jatiraga minangkane papeden Arya sing ditembangi Kang Ulis Kasim minangkane sareng Angluranono Keding Angluranono Jatiraga sampun sok lemon Bapai hendiek keding minangkane sing ditembangi ora lali sareng Aan dia keding bos kumo Aan di bos kumo minangkane kang hormati jare kuwi jareku sayang Nong Lastri lawan Senok Ratnasari hari sabeneré wawake ngrasakaken iki Nong seturuting dalanku pikiran wae wae ngincangi Senok wong loro pikiran mablenak sebeneré makin kiwa
Mimir Jawang Banten Mama Nugi dewek minangkane bos proyek dihormati matur kasuwun. Ya artine waku bebarongan mlaku karo Senok. Waki sabenere durung weruh maksud kelawan tujuane Senok wong loro. Ning lebak yen waku pengen weruh tujuane Senok wong loro kok. Waki sebenere ategamen di Senok. Cak ngomong Senok. Wadali Ya no. sengajane kula ngajak sampeyan ora tanpa kalian Mimi Haji Kesi dewek minangkane kang hormati wong Banten dewek Mimi Haji Kesi wong Banten kang hormati tujuane kula pengen silaturahmi ning alas purwa nemoni Ibu Guru Nyi Ageng Krapyak paribasane wis lawas kula lan sampean uga Senok Lastri ora pernah anjang sono tatap wajah kelawan Mamaku Jatiraga kang ditembangi Mama Bumi Jatiraga dewek kang hormati kang ulis Jatiraga sing nyakseni Oh, dadi Senok ninggalaken alas jati. Tujuane pengen tekaning alas Purwa konon. Iya. Nggih bener laras Wadali Rempes sawat mana kedokan Mimir Jawang Banten Mimi Haji Kesi didik wong Banten dewek kang hormati Mimi Haji Kesi sing hormati mungkin Wadali jelas bisa ngerasakan tambu Bener Nok Lastri. karena aja maning Wadaling Iya Cak. mungkin Yayu uga durung sempet dipai weruh tayayu ning Rama Guru Oh, ning lebakin ini wak. sing sebenere Wadali sarang Mama Amel Keding ora lali Mama si Jatiraga Keding aya deno mundane deno di samping silaturahmi kelawan pengen nemoni kaya dene Ibu Guru Nyi Ageng Krapyak kulaku Yayu sengajane oli tugas sing Rama Guru sampeyan kan weru dewek Wadali Bener Nok. sing ngarane tugas jareka enteng kecape abot sanggane ayo dino pune dino nok wati kidik sareng Mas Mili sing arane Palembang ora lali ayo dino pune dino Bapak kunci Keding apa Yayu kelawan Wadaling durung rungu tayayu ning sejabane pondok pesantren
ananing alas jati kin kiwa daling Iya ya nok. jare pintere wong ngomong mah lagi ketekan wong sing kanak-kanak kawa Artinya teka wong sing luar. lagi njajah ku Ana sing jajan ngalas jati ki nok sekin ki. sekianku lamun ora salah wong kulit putih wong apa kana waduh Wong Belanda nah jelas Pak. Oh. wen Mulane gua apa seturutin dalam kepikiran bae. Kun lagi geger ngalas jati ki. Gua yang temen, gua ngiring senok wong loro, ditembak sing guri. Waduh, bahaya. mulane nusuk-nusuk kiayu Duh, neng rusuk-rusuk ki khawatir ketangguhan ya Lastri kuwen dong. barang ya waya Lastri najan yang artinya durung lawas mlebu ning pondok pesantren Rama Guru Iya. cuman Lastri ku melu prihatin atas apa sing lagi terjadi wa weru dewek wong kulit putih Iya. wong Belanda kejeme minta ampun wa Weru beli alat wong Belanda no. apa kuno wa Ampun ku Mariam ampun aku. Mariam kau, apa Mariam. Mariam Iya sing bakal di anu sing bono duanat. Mana? Doger. Aduh. Wayang remuke ini lamun kena ki. Mulane gawa ya bari senok Lastri ken mah bari hati-hati lan waspada No. temtune ning setiap sudut desa Iya. utawa ning alas termasuk ke ken ki pasti wong kulit putih lagi berkeliaran mulane ayo bareng-bareng kula lan sampean kudu saling ya sing jelas aja sampai kula nganti kenaku mau jari sampai Aja sampai lenger. Mulane bebarengan karo sendok wong loro metu sing alas jati kira-kira selamat tekang Tujuan. alas purwa. iya Kira-kira selamat ki mangkate ki aja mamadalan gede kini no. mamba menti kuno wa Ya kira-kira nyusup kah? Mangkate ko. Iku semene wis nyusup ya kuning wiwitan sing gede ku Ya angker witan gede karo wong Belanda mah buru bae kadang no. kula kuwa lajan sipate wong wadonnya kayak ku pengen melu rewang bantu kawa Bener kudu tujuane meneng konon kuno. kayak ku greget kawa cuman kanggo cara apa ya konon kan Ya iya sebab alat iki sejen karo wong Jawa kita-kitaan. bener ya kayak kenen bae wadalin Cak priwen kudu no. uga nok Lastri ari wong wadon mama derga apa sih kekuatanane apa Iya. kuno yuk pokoknya mah baka ana wong kulit putih Iya. tinggal kari digawa ditarik ku manjing ning alas Iya. terus kari dirayu bae Sawise dirayu digawan ning alas-alas tepuk heeh langsung dipateni konon. ya jadi pateni dimin Maksudnya ya ngira seneng dimin wong anu niku Belanda niku ya di priwen bae carane bila perlu diupai obat tetes iya obat tetes. aya berit bae ya Iya. ya wis kin mah ngomong-ngomong sedurung yang lanjut perjalanan ya wa iya. diren dikit beh yuayu ning tempat kian ya wis pegel Lastri kuwa sing mau Ya wis wa mama jare sedok wong loro lireni ayu wa ma. Ko. aja sampai ana mata-mata Watir kono ketangguhan no. bener ya wis nok sok bari ngormati sapa je kepungpung ning Jatiraga lagi anak acara sedekah bumi ya sing dihormati mamaku Jatiraga Bener no. Mama Bener. Lurah Pak Kadus eta di sininya anak Pak Kadus beli bu kanggo ngormati seperangkat desa Nah, TKB anok ya Kanggo Iya. bapak kuwune no. Bapak Kubune terutama sing lagi panteng Bener. Ayah Denok Bunda Denok calon tuan hajat Sukiki Iya. terus mi haja cari ini sing Denok Cinse lagune pengen panas perih ayo kanggo monggo para pamong desa diatur keluarga besar sing Banten ya monggo ibu kanggo mamaku sareng mimiku sing duwe wilayah Jatiraga Jatiragane. heeh
Moga terhibur selalu sareng Wiramandala. Bener. Nggih. Kancaisme sedanten. Monggo mamaku.